Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil rubailai ta'ala rubi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'al qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan abana wa ummahatina wa ajdadana wa jadadina wa ustadzana wa syekhana wa masyayikha masyayikhina wa liman istamana amsalih. Khususan Sayyidina Syekh bin Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidina Syekh bin Hasan Ali Asadi wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya wa khususan Syekhina Mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Mar bin Qad bin Yahya adzalallahu amra fi syah wa afiyah wa khususan jami' masyayikh Dar Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahabi al-kitab an-nasu'idiyah lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrarih wa ada alaina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma qiyamul lail fa fadlu man qawdai keutamaan qiyamul lail iku azimun agung wa sawabu dai ganjaran qiyamul lail iku jazilun iku agung. Wal waritu dai dawuh kang tumeka fi fadli ing dalem keutamaan qiyamul lail minal kitab sang Quran was sunnah lan hadis saya ini suci kasirun kang akeh yang kulo kang dawa apa zikru tinuture syekh wa ya surah angel apa hasruhu apa ngitung syekh qala Allah ta'ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu awin bus utawa ngurangna sira min sangking separo walian ala site auzi utawa nambahi sira ali atase separo waratil lan alana sira al-Qur'ana ing maca Qur'an taratilan lawan alam tenan. Sumangkala ta'ala inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil laili wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun minal ladzina ma'ak wa qala ta'ala wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda wa qala ta'ala wasfil mu'minin tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun wa qala ta'ala kanu qalilan minal layli ma yahja'una wa bil asharihim yastaghfirun wa qala sallallahu alaihi wasallam afdhalus sholati utawi luwih utamane salat ba'dal maktubati dalam sause salat fardu salatul laili iku salat wengi utawa salat tahajud wa qala alaihi salatu wassalam alaikum netepana sira kabeh biing qiyamul laili kelawan salat tahajud fa inna maqsudun qiyamul lail iku dabus sholihin iku dadi kebiasaane wong saleh qablakum enda sedurunge sira wa qurbatun lan dadi marepno lakum marang sira kabeh ila rabbikum marang pangeran sira kabeh wa maghfaratun lan dadi penghapus lisayyi'ati marang bira-bira dosa wa manhatun lan nyegah anil ismi sang dosa wa mabradatun lan nolak lidai marang penyakit anil jasati saking awak. Saiki narangno qiyamul lail tegese salat tahajud wa fadluhu azimun wa thawabuhu jazilun. Adapun keutamaan dari salat tahajud qiyamul lail salat wengi iku
agung banget gedene. Ganjarane ya gede. Wal waridu fi fadlihi minal kitab wa sunnati syai'un katsirun. Adapun dawuh tegese dalil sing nerangno keutamaane qiyamul lail. Mbah iku sangka Quran utawa sangka hadis iku ana akeh sing pembahasane dawa-dawa. Sampai ceramana akeh sampai ora kehitung mbah pira jumlahe. Salajine dawuhe Kanjeng Nabi ing dalam hadis afdhalus sholati ba'dal maktubati sholatul lail. Anapun utama-utamane sholat setelah sholat 5 waktu, setelah sholat fardu yaiku sholatul lail, yaiku sholat wengi, tegese sholat tahajud. Jadi awak dhewe nek wis genep nglakoni sholat fardu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya iku mau, nek wis setelah kuwi berarti lebih utama melakukan sholat tahajud. Iku dawuh Kanjeng Nabi. Terus dawuh Kanjeng Nabi malih, alaikum bin qiyamil laili fa innahu da'bus salihina qablakum wa qurbatun lakum ila rabbikum wa maghfaratun lis-sayyi'at wa manhatun 'anil itsmi wa madradatun lid-dayanil jasad. Dawuh Kanjeng Nabi netepano, maksudnya senantiasa jalankanlah untuk melakukan qiyamul lail, salat wengi, salat tahajud. Merga sak temene qiyamul lail iku kebiasaane wong-wong saleh sadurunge isya kabeh. Sebagai perantara awak dhewe dekat marang Pangeran, dekat marang Gusti Allah. Salat wengi iku mau fadilahe insyaallah dosa-dosane awak dhewe sayiat, dosa-dosane awak dhewe iku dilebur merga awak dhewe yo mau wa manhatun 'anil ismi, mencegah awak dhewe dari perbuatan dosa. Cara mana apa yang lakukan dosa ilang rasida nglakoni. Wa madradatun lidayanil jasad, dan menjaga jasate awak dhewe, badannya awak dhewe terjaga sangka berbagai macam penyakit. Cara mana ape lara watuk dijaga dening Gusti Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam ayyuhan nasu afshus salamah wa at'imut ta'ama wasilul arhama wa sallu bil laili wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bihi bi ulumi wa madana bi asrari wa adalina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasadis utai sing kaping 6 al inzalu iku metu mani mubasyaratin sangking bersentuhan ai bila jima. Terus wasabi utai sing kepitu sampai akhir sampai ke 10 al haidu iku hadwan nifas lan nifas wal jununu lan edan waridatu lan murtad. Adapun perkara yang menyebabkan seorang shaim, seorang sing berpuasa batal, wingi kan ana 10, saiki sing kaping 6 ya iku yaiku al-inzal an mubasyarah, keluar mani seseorang disebabkan bersentuhan, ora cima, maksudnya ora kumpul, tapi merga bersentuhan terus keluar mani,
iku membatalkan puasa. Mbah iku bersentuhane secara haram, tegese dengan tangane dhewe utawa sing ora diharamno, tegese nganggo tangane bojone iku padha ae membatalkan. Wa taraza bi mubasyarati an khurujil mani bihtilamin fala iftara bihi jasman. Adapun keluar mani ketika puasa tapi disebabkan mimpi basah, ya fala iftara bihi, maka seorang puasa mau puasane ora batal merga metu manine iku disebabkan mimpi basah. Terus wasabi sampai 10 ana papat iki yaiku haid, terus nifas, terus edan, cara ngono akale ilang, terus kemudian sing ke-10 murtad. Jadi keempat tersebut ketika terjadi pada saat puasa maka itu membatalkan puasa. Terus wa yustahabbu lan den sunahake bisome ing dalam basa apa salah satu asya apa telu pira-pira swiji ahaduha utai sajine salah satu asya tajilul fitri iku nyepetno buka. Terus wasane yang kedua iku takhirus sahur iku mengakhirkan sahur. Wasalis utai yang ketiga iku tarkul hujri iku ninggal omongan saru minal kalami saking omongan Allah. Terus kemudian setelah kita membahas tentang perkara yang membatalkan puasa, saiki membahas tentang perkara yang disunahkan ketika berpuasa. Yang pertama yaitu tajilul fitri, mempercepat waktu berbuka. Cara mana? Ya waktune adzan, waktune maghrib, adzan maghrib itu dia langsung membatalno. Ora kok jam 5 jek sore disi buka ora kok ngoten. Nah iku jenenge batalno puasa tidak pada tempatnya. Tapi sing dimaksud ning kene sing disunahkan ketika berpuasa yaitu yang pertama mempercepat berbuka ketika waktune wis berbuka. Wisanu ayyaftura ala tamrin wa illa fama'un. Terus disunahkan berbuka dengan menggunakan kurma. Narana kurma wa illam yaftur ala tamrin fama'in. Monggo nek ora ana kurma ya nganggo air putih. Wasani yang kedua takhirus sahur. Terus satu perkara yang disunahkan ketika berpuasa yaitu yang kedua mengakhirkan waktu sahur. Cara mana? Sebelum waktu sahur habis. Cara mana? Adzan subuh jam 5 pas ngono ya. Lah awak dhewe berbukane di akhir cara mana? Jam 5 kurang 1/4 utawa jam 5 kurang 10 iku sekiranya awak dhewe mencukupi lah dinggo sahur. Lah iku disunahkan. Terus yang ketiga perkara yang disunahkan ketika berpuasa yaitu tarkul hujri minal kalam. Awak dhewe njaga cangkeme dari perkara, dari suatu omongan sing saru-saru. Ya ora sing saru tok. Tegese dari berbohong utawa rasan-rasan
utawa misuh kaya liyane, pokok sing suatu omongan tersebut dianggap jelek iku ditinggalkan betulnya. Mergo iku disunahkan, sunnah ketika berpuasa. Terus wayah rumu lan haram apa siyamaham sate ayamin apa poso 5 dina endal 5 dina iki al idani rupane riya loro wa ayyam tasyrik lan pira-pira dina tasyrik wa ya utai ayyam tasyrik asala satu iku ana telu allati pada yaumin nahar. Terus setelah kita membahas tentang perkara yang disunahkan ketika berpuasa, saiki membahas tentang hari apa ae sih sing diharamkan untuk berpuasa. Bahkan awak dhewe gak oleh berpuasa, cuma yaitu 2 hari raya Idul Fitri karo hari raya Idul Adha. Iku awak dhewe wajib kanggo ora poso. Jadi nek poso haram hukumnya. Terus wa ayyam tasyrik, puasa pada hari tasyrik, yaitu 3 hari setelah hari raya kurban. Wa yukrahu shaumu yaumis syakki wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.